Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di MTSN 1 Grobogan, madrasah dengan visi terbentuknya peserta didik yang unggul dan terampil dengan dilandasi iman dan takwa serta berwawasan lingkungan. MTSN 1 Grobogan berkomitmen dan memperhatikan terhadap karakter positif peserta didiknya. Salah satunya saat siswa datang ke madrasah melakukan salam dan sapa kepada Bapak Ibu guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak sekalian kelas pitu ingkang sholeh lan sholihah, dus pundi kabaripun dinten menika? Mugi-mugi anak-anak sedaya tansah pinaringan sehat lan saged ndereki pembelajaran dinten menika kanthi lancar lan penuh semangat. Ing pembelajaran dinten menika kita badhe sinau materi basa Jawa semester ganjil, nggih menika judulipun Mahami Teks Pawarta. Nanging sakderengipun pembelajaran dipun milai, monggo kita awali kanthi wawasan basmalah sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak sekalian ingkang sholeh lan sholihah, ing urip saben dinane kita asring krungu utawa ndelok pawarta kang kapacak ana ing kalawarti lan ariwarti utawa kang disiarake ana ing TV lan radio. Warta iku dhewe nduweni teges kabar kang dikandhakake kanggo dingerteni wong liya utawa wong akeh. Pawarta bisa kasiarake ing media cetak lan media elektronik. Warta iku wigati ing urip bebrayan amarga kabeh manungsa iku mbutuhake informasi kang lagi up to date utawa terbaru kanggo nglakoni urip saben dina. Nana sekalian, apa to sing diarani pawarta iku? Pawarta yaiku informasi anyar utawa informasi ngenani sawijining prastawa kang dumadi diwartakake lumantar wujud cetak, siaran, internet utawa saka pirembugan marang wong liya utawa pamireng. Ing pangerten liyane, pawarta yaiku katerangan kang bisa menehi pangerten ngenani sawijining kaanan. Perangane pawarta ing basa Jawa yaiku sapa, apa, kapan, ing ngendi papane, genya lan kepriye. Salajengipun jenis-jenis pawarta sakedhipun enten 3 jenis, yaiku 1 pawarta kriminal, 2 pawarta pendidikan, 3 pawarta kesehatan lan sapanunggalane. Salajengipun wujude pawarta ana kalih, setunggal lesan lan nomor kalih tulisan. Lesan ateges pawarta iku bisa diwartakake dening wong liya kanggo pamiyarsa lumantar swara. Nah, contone radio, TV utawa diwaca lugas. Lah tulisan contone utawa tuladhane koran, majalah, internet lan sapanunggalane. Perangan bobot biji pawarta: setunggal aktualitas, 2 faktual, 3 sesambungan karo unsur kang ketut ing kedadean, 5 sesambungan karo pegawean pamaca utawa pamirsa, lan gangsal ganepe pawarta. Kang perlu digatekake nalika ngrungokake pawarta: setunggal mangerteni kanthi cetha prakara kang diandharake, 2 mbedakake informasi kang wigati lan ora wigati. Maksudipun mbedakake informasi sing penting lan ora penting. 3 nyatet informasi sing bener lan perman. Anak-anak sekalian, ingkang nomor 2 perangan pawarta. A. Headline utawa judul, utawa sing jenenge nek basa Jawa diarani irah-irahan.
Headline yaiku irah-irahan kang gunane kanggo bab-bab kaya mengkene. Setunggal gampangake pamaca ngerteni pawarta kang bakal diwaca. Nomor kalihipun nuduhake pawarta kang dianggep wigati kanthi variasi aksara utawa gambar. B. Deadline. Ancas deadline utawa tujuan deadline yaiku nuduhake papan kedadean lan jeneng media massa. Mula perangan iki nyebut jeneng media massa, papan lan tanggal kedadean. C. Lead utawa teras pawarta. Lead biasane katulis ing wiwitan pawarta utawa ing paragraf kapisan. Bab iku tinulis amarga minangka perangan kang wigati saka pawarta, kang nentokake saripati pawarta lan gambarake sekabeh pawarta. D. Bodi utawa tubuh utawa surasane pawarta. Surasane nyritakake prastawa kang diwartakake kanthi basa kang cekak, aos lan cetha. Kanthi mangkono bodi minangka pangembange pawarta. Ketiga, jenis pawarta. A. Pawarta dadaan. Pawarta dadaan yaiku pawarta kang wektu lan panggonan kedadeane ora kena dipesthekake. Contone kacilakan montor mabur, banjir, kebakaran lan liya-liyane. B. Pawarta dinan yaiku pawarta kang wektu lan panggonan kedadeane wis dimangerteni sadurunge. Contone pembukaan sekolah anyar, kunjungan presiden ing Batang lan liya-liyane. C. Pawarta cerita yaiku pawarta kang ora diwatesi dening wektu lan panggonan, nggambarake objek kang nengsemake utawa human interest. Pawarta iki diwedharake mung kanggo lelipuran utawa selingan. Contone cerita objek wisata, cerita bab kesenangan utawa hobi lan liya-liyane. Anak-anak sekalian ingkang sholeh lan sholihah, nomor sekawan unsur-unsur pawarta. Ono 6. Pertama, what utawa apa yaiku njlentrehake babagan apa kang ana ing pawarta iku. Kedua, who utawa sapa yaiku njlentrehake babagan sapa utawa tokoh kang ana ing pawarta mau. Unsur sapa iki biasane dijlentrehake kanthi jangkep kayata babagan titikane, titel, umur lan sapanunggalane. Ketiga, when utawa kapan, unsur kang njlentrehake wektune prastawa ing pawarta iku kedadean. Unsur when iki bisa kasebut nganggo jam, uga bisa kasebut kayata mau esuk, wingi sore lan sapanunggalane. Keempat, where utawa neng ngendi yaiku njlentrehake babagan panggonan kedadean prastawa ing pawarta iku. Tuladhane kayata dompet kae tiba rada saka omahku. Kelima, why utawa genya nuduhake sebab musabab genya prastawa iku kedadean. Keenem, how utawa kepriye njlentrehake babagan kepriye prastawa iku kedadean. Bisa uga nuduhake kepriye suasana ing prastawa iku. Ingkang nomor gangsal, nyunting teks pawarta. Nyunting yaiku salah sawijining kegiatan ngedit, ngubah, benerake utawa ngrapekake sawijining teks mligine utawa khususe teks pawarta kang bakal disiarake supaya bisa diwaos kanthi cetha. Ancase utawa tujuane nyunting yaiku supaya basa kang digunakake ing sajroning pawarta iku duweni sifat formal lan ora ngandhut unsur dialek utawa campuran basa. Bab kang kudu dimangerteni lan digatekake nalika nyunting pawarta yaiku kudu mangerteni cara panulisan basa Jawa kang bener lan trep,
jumbuh kalian Kamus Bau Sastra karangan Purwo Darminto kang wis disarujuki. Mekaten anak-anak pembelajaran dinten menika mugi-mugi saged bermanfaat kangge anak-anak sekalian, lan kita akhiri kanthi wawasan hamdalah sareng-sareng alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.